orang dipotong tangannya supaya tidak ada lagi yang mencuri. Kayak ning gone Saudi ngono iku dagangan diklemprakno ngono nek wayahe salat, do salat kabeh ditinggal prut. Dagangan niku nek ning kene entek ngono dagangan. Dijarah wong. Ning kono ya ora. Mak ndure mak dikai apa kaya kayu ngono sebagai tanda bahwa itu tutup. Sembayang berjamaah balik neh dijikuk kayune berarti buka. Ora diadai lemari ra apa. Mergo ana hukuman potong tangan iku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa min turukihi sallallahu alaihi wasallam fit ta'dib iku ya. Lan iku setengah saking metodene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ta'dib ing dalam didik ad-darbu utawi mukul. Kadang-kadang dengan Nabi Muhammad dalam rangka mendidik murid-muridnya, sahabat-sahabatnya itu dengan memukul. Faqad jalada man qatala abdahu muta'ammidan. Orang teman-teman jilid itu ya mukul itu. Mendera bahasa Indonesianya. Man ing wong qatala kang mateni ya man abdau ing budake man muta'ammidan hale sengaja. Sengaja mateni dijilid. Mateni budak. Mateni wong merdeka dipateni kisah. Wa jalada mistahabni usasata lan jilid ya mendera juga. Mendera itu memukul dengan alat pukul yang khusus ya. Jilid mistahabni usasata ing Mistah bin Usasah. Mistah bin Usasah ini Syekh pamiline Sayyidina Abu Bakar. Orang yang digaji. Jadi sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu begitu baiknya sampai kerabat-kerabatnya yang kesengkek itu disubsidi. Ora kok dikei kadang-kadang enggak. Disubsidi setiap bulan kayak gajian, termasuk diantaranya Mistah. Mistah ini yang pada saat terjadi fitnah itu yang disebut hadisatul ifki, fitnah hoak yang menyangkut Sayyidatina Aisyah. Kanjeng Nabi ngantek prihatinnya setengah mati itu. Karena opini itu terbelah. Gara-gara Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul, rajane munafik itu nyebarkan ke sana kemari sampai terjadi terbelahnya opini ana sing apa namanya? Percaya dakwa nek Siti Aisyah serong dan lain sebagainya, tapi ada yang sebagian yakin betul tidak mungkin itu karena istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bingung, saking terbelahnya opini. Lah Mistah ini orang yang disubsidi sahabat Abu Bakar Siddiq. Dan
apa jenenge orang dekat lah ambek Kanjeng Nabi. Ini termasuk yang melok itu percaya tentang hadisatul ifki itu. Sampai sahabat Abu Bakar memberhentikan subsidi ini. Sampai datang ayat dari langit yang membersihkan namanya Sayyidatina Aisyah. Terus semua yang terlibat dalam tuduhan-tuduhan tidak benar itu ya kena hukum qadzaf itu. Mane terus wajalada Mistah. Mistah dijilid sebagai hukuman qadzaf karena dia menuduh Siti Aisyah. Bukan hanya Mistah, waman takallama. Mistah disebut karena dia orang dekat dan masih familinya sahabat Abu Bakar Siddiq. Waman lan wong takallama sing melok ngomong ya man fi qissatil ifki ing dalam kisah ifki. Ifki itu kisah bohong, kisah bohong, kebohongan yang disebarluaskan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Kayak wingi kan, jadi dalam perang itu Siti Aisyah itu tertinggal ketika sahabat petugas yang mencari barang-barang yang ketinggalan ngerti regremenge Siti Aisyah, terus ontane dideprokno, Siti Aisyah naik, beliau nuntun itu. Itu geger. Nek zaman saiki ora geger, goncekan ae ora geger. Ae zaman semono ngono iku wis ramene gak karu-karuan. Terutama ana munafik itu. Untuk senjata tinggu ngelek-ngelek keluargane Kanjeng Nabi. Terjadi wah rame itu. Ngantek Siti Aisyah gerah ngantek njaluk kondur ning gone wong tuane bareng. Wa khabaru dzalika masyhur, utahe beritane mengkono-mengkono mau iku masyhur tentang mangkotala abdahu muta'ammidan maupun Kanjeng Nabi jilid mereka-mereka yang menuduh Siti Aisyah, termasuk Mistah bin Utsatha. Wa min turuqihi sallallahu alaihi wasallam fit ta'dib, lan iku termasuk cara-carane metode-metodene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fit ta'dib ing dalem didik ta'dibu ta didik bin nafi, ngapokno ta'dib ya bin nafi kelawan membuang. Nafi itu membuang, mengasingkan. Jadi hukuman-hukuman itu sebetulnya itu kan ngapokno, membikin orang jerah gitu. Itu takdib. Orang dijilid supaya tidak ada lagi yang berbuat qadzaf. Orang dipotong tangannya supaya tidak ada lagi yang mencuri. Kayak ning gone Saudi ngono iku apa dagangan diklemprakno ngono enek wayahe salat, do salat kabeh ditinggal prut. Dagangan niku ana ning kene entek ngono dagangan. Dijarah wong. Ning kono ya ora. Mak ning dhuwure mak dikai apa kaya kayu ngono sebagai tanda bahwa itu tutup sembayang berjamaah balik neh dijikuk kayune berarti buka. Ora diadai lemari ra apa.
Mergo ana hukuman potong tangan iku. Iku takdib ya. Di antara metodenya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam at-ta'dib bin nafyi utawi cara ngapokno, cara menjerakan, cara mendidik bin nafyi kelawan buang. Diasingkan. Ale biyen durung enek penjara. Jadi supaya tidak kumpul sama masyarakat, engko ngutilne apa-apa nyalai lagi diasingkan. Sekarang ada penjara, itu modernisasi dari an-nafyu ini. Wa sabata teman-teman tetap apa annahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nafa mengasingkan, buang Al-Hakam bin Abil As ila Taifi. Waduh banget. Ila Taifi marang Taif. Agak jauh itu Taif dari Mekah. Buang sana. Wa amara lan perintah sapa Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono mau. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi al bikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu amin. Al bikru tae jomblo wal bikri lan jomblo. Artinya bikir itu bisa untuk laki-laki, bisa untuk perempuan itu loh. Nek mbok maknani perawan, nek wong lanang kan gak iso mbok maknani perawan ya. Perawan itu biasanya digunakan untuk perempuan yang belum kawin. Lajang lah, nek bahasa Indonesia ini lajang bikir itu. Nek bahasa populer ya jomblo itu. Al bikru lajang bil bikri kelawan lajang iku jaldu mi'atin. Hukumane didera 100 kali wa taghribu amin lan diasingkan setahun. Jadi nek ana lajang dengan lajang belum pernah kawin semua laki-laki maupun perempuannya berbuat mesum itu kalau ada saksi 4 yang menyaksikan atau ngaku jadi ndelok apa jenenge hukuman itu berat banget. Wong-wong itu sing ngritik hukum ini menganggap sadis, apalagi sing ora biker itu kan dirajam, itu sadis. Tapi mereka lupa bahwa untuk menetapkan itu sampai di hukum betul dieksekusi itu syaratnya harus ada 4 saksi yang 4-4-nya melihat dari awal sampai akhir dan melihatnya 4-4-nya podo dan itu angan angel nek gak pancen tontonan. Kayak ning negara-negara barat iku ana tontonan ngono kuwi. Jadi nonton pedus ngono. Lah nek iku ya iso golek saksi 4. Saksi 100 ya ana sing nonton kabeh iku. Tapi nek kejadian sing normal seperti negara-negara sing beradab itu ndak mungkin itu bisa dibuktikan 4 orang sampai terjadi vonis itu. Nah, yang terjadi pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah contoh. Kalau tidak terjadi, tidak ada zina, tidak ada mateni wong, tidak ada ngerampok pada zaman itu. Lalu orang tidak tahu bagaimana pelaksanaan hukumannya.
Karena itu meskipun angel dilalah ana ae sing ngaku. Ngaku. Wis di belok-belok nek Kanjeng Nabi diwarai lah supaya mungkir. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kalau masalahnya itu hakullah kayak zina itu Kanjeng Nabi lebih suka tidak dihukum di dunia ini, tapi diserahkan Gusti Allah. Makanya pernah ada yang ngaku dengan hadapi Kanjeng Nabi kula kecelakaan Kanjeng Nabi kula ngono. Iku diwarai mek Kanjeng Nabi. Ora menawa kowe mau ngrangkul tok no. Mboten no. Iku diwarai sedemikian rupa supaya tidak jadi ngaku gitu. Lah dilalah ya. Wong ngeyel pokoke yang saestu. Nah itu maka terjadilah apa hukuman itu. Sebagai contoh sekarang itu nek. Tapi kalau yang tidak ngaku itu angel gitu loh. Memang dibikin angel begitu supaya urusannya mbek Gusti Allah. Bukan urusan di mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana khat ana anu barang itu hukuman yang ning dunia dan orang itu ngaku itu karena ingin supaya di akhirat sudah tidak ada lagi urusan itu. Kepengen yakin. Padahal kersane Kanjeng Nabi wallahu alam bisawab itu wis nek niku Gusti Allah bae. Wong Gusti Allah Ghafurur Rahim. Siapa tahu diampuni. Karena dawuh Gusti Allah itu pokoknya seliyane syirik dosa itu bisa di ngapura Gusti Allah nek Gusti Allah ngersake. Senajan ora njaluk ngapura. Syirik pun kalau tobat ya ditampa. Ditampa alias di ngapura. Iku ning surat Nisa iku. Gusti Allah tidak akan mengampuni pada orang-orang ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah orang ngapura kalau disekutukan. Selain itu Gusti Allah bisa mengampuni pada siapapun yang dikehendaki. Angka yang salah tompo mbek ayat itu dianggap nek syirik sama sekali tidak bisa diampuni. Padahal maksudnya enggak. Kalau syirik sampai mati, auzubillah itu sampai mati kok bisa syirik, itu yang tidak diampuni. Kalau tobat sebelum mati ya diterima. Buktinya pirang-pirang. Umar bin Khattab, Khalid bin Walid, Amr bin As, itu orang musyrik semua. Makanya tuh maknanya itu bagaimana? Kalau orang musyrik tidak tobat sampai mati tidak bisa diampuni oleh Allah. Sementara dosa lain meskipun nggak minta maaf bisa diampuni oleh Allah. Mulanya ana lima yasa. Wa yaghfiru liman duna dzalika ay dunal syirk lima yasa. Lima yasa itu ya sak kersane Gusti Allah jan beji niku. Mulane akeh sing do ngaku zaman Kanjeng Nabi itu supaya merasa yakin sudah lepas, sudah di ngapura Gusti Allah. Al bikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu amin. Joko karo perawan itu hukumannya nek melakukan perzinahan dijilid 100 kali dan diasingkan setahun. Wa qadha lan pernah mutusi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alal ajiri ngatasé buruh alladzi zana kang zina yub ajir bil jildi kelawan dijilid wa taghrib
Dicilid 100 kali dan diasingkan 1 tahun. Wa kadzalan iku semono uga hakama mutusi ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal muhannas ing atase waria andu alladzi kana yadkhulu kang ana ya ladzi ku yadkhulu mlebu ala nisa ing atase wong wedok-wedok dene suarane wedok medoki kewat terus nganggo jalabia kumpul mbek wong wedok-wedok dijilid Kanjeng Nabi. Jadi ada hukumannya Kanjeng Nabi itu bermacam-macam cara untuk ngapokno wong, mendidik itu, ada yang mukul, ada yang tagrib. Wa min turuqihi sallallahu alaihi wasallam fi ta'dib al-hijran. Lan iku termasuk metode-metodene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ta'dib ing dalem ta'dib al-hijranu tawi hijran. Hijran itu cara kene nyang disiang jadi gak apa diboikot. Saiki bahasane diboikot hijran. Gak dijak omong, gak dijak anu. Ning bahasa sehari-hariku di mana nih juta itu hijran niku. Manhajaro itu salah satu ayam itu loh. Juta. Itu salah satu ngapokno. Bahasa bata zalika anu tetap pernah terjadi dan itu sudah terbukti valid. Min kisati Ka'ab bin Malikin, saking kisahe sahabat Ka'ab bin Malik. Siapa Ka'ab bin Malik itu? Ahadits salasah, salah satu 3 orang alladzina takhallafu kang ngeri ya lazina ngeri itu tidak ikut. Orang berangkat semua dia ngeri. An ghazwati Tabuka. Oke, perang Tabuk. Tabuk itu jauh sekali dari Madinah itu ke arah Syam. Kowe nek ke Madinah arep ning gone Palestina, ning gone Syria iku lewat Tabuk. Jauh sekali. 3 orang itu Ka'ab sendiri, bahu mutai salasah utawa alladzina iku Ka'ab bin Malik maksudnya. Wa Hilal bin Umayyah wa Mirarah bin Rabi' fahajarahum mongko nyang boikot duta ing 3 orang tadi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walam yukallimhum lan ora ngendikani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing 3 orang. Wa amaron merintah ya Kanjeng Nabi bihajrihim kelawan judak 3 orang. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mimpin perang jauh sekali di Tabuk. Nek saiki ya ana bis, ana kendaraan-kendaraan modern lah. Jalan sudah dibuat aspal. Bayangno mbiyen itu apa transportasi utama untuk jarak jauh hanya unta. Jalan nggak kuat melampaui cara Jawane segara wedi itu. Dia ada gurun Sahara yang sewaktu-waktu itu bisa menjadi bukit, sewaktu-waktu bisa menjadi lembah karena adanya angin. Wus, dia munggah pasir itu, munggah terus mengisor neh, bisa orang jalan bisa ketutupan ini. Saudi itu punya
seperempat jazirah Arab itu padang pasir. Jadi tidak ada orang hidup di situ, ada Rubul Khali namanya. Rubul Khali itu seperempat dari jazirah Arab yang tidak dihuni siapa-siapa karena nggak kuat. Ya itu. Pasir tok. Utara angin gua mudun gua iku nek ngebreki wong ya bar. Lah Kanjeng Nabi perintahnya Gusti Allah perang ning Tabuk. Harus berangkat. Najan jauh. Nah, sing sahabat-sahabat iya pilihan endi sing ketokan paku, endi sing ora konangan ning kono. Ketokan paku berangkat. Padahal perang zaman biyen itu ongkos sendiri, logistik sendiri, kendaraan sendiri. Nek kowe ra ndek apa-apa ya mlaku. Kecuali nek kancamu nyilai. Nek ora ya bayang jauh itu. Ka'ab bin Malik ini cerita nek nalika iku cara kene pas panen buah. Beliau ini Ka'ab ini punya kebun yang nganggur, punya kebun yang bagus sekali. Iku lagi panen lagi berbuah ini. Wes panas banter nek kene ya semua ngene tok iku. Ning kono masyaallah itu 50 derajat itu. Sing paling enak ya ning kebun. Saiki ana AC. Biyen gak ana AC ya ning kebun. Jadi ya apa jenenge? Ka'ab bin Malik ini ya gak ndek alasan sakjane. Liyane iku segala macam alasan digawe-gawe pokoke gak melok lah saking ngaduwe iku. Ana sing matur wek Kanjeng Nabi. Niki mboten nonton tiyang ya, griya kula kosong saking mboten sing nggoni sepuh ntin. Ana sing niki kula rada wetengan macam-macam lah supaya gak melok. Lah Ka'ab bin Malik gak ndek alasan. Moko ya iku ndelok kebone berbuah ranum-ranum panase ngene. Ngene leha-leha ning ngene kebun kan enak kok. Mlaku semono adae ning Tabuk iku lha apa. Ratusan kilometer. Jauh sekali. Jadi termasuk yang takhalafu. Karena itu beliau dan Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi' termasuk sing dijotak. Ambek Kanjeng Nabi uluk salam ya gak disauri. Jadi orang mau Kanjeng Nabi tok kabeh abad dawuhi kon jotak. Lah bayangno wong iku sahabat-sahabat itu taati karo Kanjeng Nabi kaya ngono wae. Kon gak wani tenan bojone lah wis ra wani. Dawuh Kanjeng Nabi jotak. Bayangno kowe nek dijotak wong sak kampung ngono. Sak bojomu, sak anakmu bener kabeh do gak gelem diak omong piye jae. Iki Ka'ab CS itu. Fahajarahumus sallallahu alaihi wasallam walam yukallimhum wa amara bi'asrihim. Tidak Kanjeng Nabi tok sing jotak. Sahabat lainnya disuruh menjotak. Jadi mereka sebetulnya yo gak tega suwe-suwe lho bareng nek sedina rong dina isih gak apa-apa bareng wis suwi ngono ya kecuten biasane ngopi bareng.
Bareng ngobrol-ngobrol bareng terus gak oleh omongan. Waqat qasu min hadril Mustafa. Teman-teman keras kasu. Wah, dahsyat sekali lah qasu. Keras sekali. Min hadril Mustafa saking oleh nyang Al Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi lahum marang tiga orang tadi itu Ka'ab, Hilal, lan Murarah. Qasmin hajril Mustafa ashabul lahum ma akhbaro anhul Quran barang kang ngabarake anhu tentang ma opo Al-Qur'an biqauli kelawan dawi Al-Qur'an daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi daqat rupek alaihim ing atase Ka'ab CS Ka'ab Hilal lan Murarah apa al-ardu bumi luasnya begini rasanya saya sak godhong kelor rupek alaihimul ard bima anti roh bima rohubat kanthi jembare bumi sing jembare kaya ngene iki jadi rupek bagi mereka wa daqat lan rupek alaihim ing atase mereka bertiga apa anfusum awak-awak dhewe ini wazannu lan padha yakin ya Ka'ab CS mau ing anla malja ing stune kelakuan la malja ora ana panggonan berlindung minallahi saking Gusti Allah illa ilaihi kejaba marang Gusti Allah dhewe. Itu riwayatnya itu memang mengharukan sekali. Ka'ab bertiga orang ini di siang sak Madinah, siang Kanjeng Nabi, lagi di siang Kanjeng Nabi tok itu gak di untuk salam mbek Kanjeng Nabi terus gak disauri wis rasane wis gak karu-karuan. Lah iku ndang sahabat-sahabat liyane juga begitu. Karena diperintah Kanjeng Nabi untuk hajroh. Coba bayangno bumi yang begitu luas rasane pas sempit sekali. Empit sekali. Emeh arep apa? Mikir rono kayak enake ning warung ngopi, warung mbek sapa? Ya ning masjid nang jago. Jagungan ning gardu. Wis ngamun iku dhewean ora gak ono apa namanya, enggak ada ruang untuk berpikir yang kemana-mana wis gak iso. Di samping bumi jadi rupek, diri sendirinya juga rupek, gak iso kesana kemari. Akhirnya ya wis iki wis ya nek gak Gusti Allah ya wis bar, wis gak ono jalan keluar gak bisa. Lah kan satu andalane kan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak ngendikan. Gak kersa ngendikan. Sahabat gak kersa. Dulure gak iso. Bojone gak. Gak ono sing iso dijak geneman. Wah. Qauluhu ta'ala bima rahubat ay ma'arah biha. Maknane bima rahubat sartane jembare bumi. Mereka merasa sempit sekali bumi itu padahal jembar sekali.
ma'aroh bi'ai saatnya luasnya art begitu luas tapi ra iso apa-apa fala yajiduna mongko ora nemu ya tiga orang tadi makanan ing panggonan yatmainnuna sing iso tenang ya Ka'ab CS mau ilahi marang makan kolakon krana gelisah wa jazaan lan susah kemana-mana kemana lagi ning masjid ya gak ana sing dijak geneman ning dalan gak ana sing dijak geneman ning pasar gak ana sing dijak geneman gak dokot iku piye wa tamsil li khiratihim fi amrihim qauluhu ta'ala wa bima rahubat mau juga tamsil nggambarake li khiratihim marang paniknya kebingungane Ka'ab CS fi amrihim ing dalam perkarane Ka'ab bin Malik CS wa daqat alaihim anfusuhum lan rupek anhu alaihim ing atase Ka'ab CS apa anfusum awak-awak dhewe ne Ka'ab CS wa qulubuhum lan ati-atine Ka'ab CS lil ghammi krana prihatin wal wahsyati lan kesepian bitakhiri taubatihim kelawan lambatnya taubate Ka'ab CS takhir itu kok gak teko-teko pala yasauha mongko ora memberi ruang ing ampusihim apa sururun kegembiraan wala unsun lan ora kenyamanan jadi pokoknya karena mereka ini mengaku kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tiga-tiganya ini sing loro gak iso geneman sing sitoke Ka'ab itu ngomong bares Ka'ab ya bin Malik itu bares mawon kabeh liyane do gawe-gawe alasan Ka'ab bin Malik enggak wis terus terang mawon Kanjeng Nabi kula niku banyak alasan mergo niku pas kebun kula nembe berbuah. Kanjeng Nabi bener nek iki bener. Pokoke terus dikai hukuman iku. Di waleni ning ngene saka masjid, kabeh wong gak entuk geneman. Sampai karena dia soalnya Ka'ab CS ini ora nyerahna ning Kanjeng Nabi, nyerahna ning Gusti Allah. Nggih monggo. Mangke Gusti Allah ajeng ngukumi kula napa, monggo lah. Pasrah kali Gusti Allah. Ku salahe ning kono. Mesti nek pasrah mek Kanjeng Nabi. Ya, mek Kanjeng Nabi ku ya padha ae Ghafurur Rahim. Tapi kan terus langsung Kanjeng Nabi. Ngapunten Kanjeng Nabi jangan seperti ya wis mesti ngono Kanjeng Nabi. Ya nek sarana Gusti Allah ya Kanjeng Nabi, ya wis ngenteni Gusti Allah wong kowe njaluk utusane Gusti Allah. Salahe kowe njaluk utusane Gusti Allah ya ngenteni. Sementara itu kowe tetep dihukum gak. Dihukum ngantek Gusti Allah mbebasno kowe. Nampa tobatmu. Wah itu suwi karuan ya Allah. Dijodak disiang wong semono akeh termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngenteni dawuh. Itu suwi banget. Wah itu sing dunia sing luasnya seperti ini rasanya sumpek banget.
ngamun mikir ana mikir gak iso belas wis. Gambarno Ka'ab sendiri. Wa fi hadis Ka'ab. Ka'ab sendiri yang menceritakan hadis itu. Tentang beliau dihukum Kanjeng Nabi itu. Wa fi hadis Ka'ab lan ing dalem hadis Ka'ab. Demikian sumpeknya ketika dihukum itu gak diomongi wong sak Madinah termasuk Kanjeng Nabi. Hatta tanakartu sampai pangkling sapa ingsun fi nafsil ardi ing dalem awak dhewe ne bumi. Bumi iki rupane apa? Tanah iki coklat, klawu, biru apa aku ngantek. Ya Allah, saking sumpeke. Fama hiya mongko ana hiya ya artiku bilati arifu kelawan barang arifu kang ngerti sapa ingsun. Artine bumi kok wis gak kaya sing tak delok mbiyen. Sing tak delok iku bumi mbiyen ya ana watune, ana lemahe, ana barang iki. Ana ijo-ijone barang, ana coklate. Iki kok ireng kabeh iki. Iki ndak bumi tenan ngono. Sampai segitu. Bafi riwayat niku sebut ana ing riwayat liya utawi endikane Ka'ab batanakal tulanal khiton. Batanakarat lanal khiton. Lan mangklingi lana kanggo kita pal khitonu khiton. Kata mahya khiton itu asalnya pagar apa namanya dinding. Nah, itu maksudnya kebun. Kebun itu mereka kebanyakan kebunnya itu kebun kurma atau kebun anggur. Sehingga ditembok untuk supaya enggak dicolong binatang-binatang itu. Pageri. Iton namanya. Sama khaid. Wah aku pangkling khiton itu rupane kok ngene. Hatta mahiyal khiton alati tu'rafu lana. Sehingga barang ora iya khiton alati tu'rafu kang dikenal iya lati khiton lana kedua kita. Kebun yang kita kenal itu tidak seperti ini, saking pusingnya, saking paniknya, saking gelisahnya. Wahada utawi situasi ini, situasi pangkling karo apa yang dilihat. Tanah tidak seperti tanah yang dia lihat sebelumnya. Kebun tidak seperti kebun yang selama ini dilihat mereka. Situasi ini yajiduhul hazin. Nemu ing hadza sapa al hazin, orang sing banget susahe wal mahmum lan wong sing banget bingunge fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suci. Orang yang banget bingunge ku mbok kon gak ngerti. Mbok kon delok iku langite abang apa biru apa kuning embuh ketoke kok ireng kabeh. Hatta qad yajidu fi nafsi sehingga terkadang nemu ya khazin atau mahmum mau hu ing kula syai'in fi nafsi ing dalam awak dhewe ne. Hazin atau mahmum. Orang yang susah banget itu merasa seperti Ka'ab bin Malik ini. Jadi pangkling dengan apa yang dilihat. Tanah tidak seperti tanah yang pernah dilihat. Kebun tidak seperti kebun yang dilihat. Wa fi riwayatin lan iku sebut ana ing riwayat liya hatta wajilu asaddal wajal. Sehingga wisin apa Ka'ab CS asad dal wajal kawan sak banget isin
Nah, didekno ning gone masjid gak diajak omong. Wong do sembayang jamaah ning kene kok ana sing aru biru. Ini gak ana sing nguluki salam, uluk salam gak ana sing nyauri. Bayangno itu. Oh, isine ra kanem. Wasarulan dadi ya Ka'ab CS mau misla ruhban. Kaya pendeta ruhban itu jama'i rahib. Wis dadi bahasa Indonesia jadi rahib. Rahib itu biarawan. Nek wedok biarawati. Orang yang menjauh dari masyarakat. Biarawan itu orang yang memang menyerahkan dirinya kepada Tuhan, tidak ketemu wong akeh. Itu perasaan Ka'ab bin Malik CS itu seperti itu. Si dhewe ora kumpul wong. Ya, itu pernah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menghukum yang bersalah, ngapokno orang dengan cara hijron. Jadi tadi ada yang mencambuk, mengasingkan, cara Kanjeng Nabi takdib itu ada yang hijron, dijudak rame-rame. Wa sabat lan tetep juga apa annahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam azaba tahu ngukum nyiksa sapa Kanjeng Nabi bikot il aidi kelawan ngetok tangan-tangan wal arjulilan sikil-sikil diselang-seling tangan kanan embean sikil kiwa bahkan wasamlil ayun lan nyukil meripat Muhammad ini Kanjeng Nabi tahu nyukil pira-pira meripat. Wadzalika utai mengkono mau Kanjeng Nabi pernah menghukum seperti itu fi qissatil anayyin orang Uraini as-sahirah kisah yang terkenal as-sahihah sing sahih allati rawaha kang riwayatake ha ing kisah sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Anasin saking sahabat Anas. Ditane kala ndika sapa Anas bin Malik qadima unasun teka sapa unasun wong-wong beberapa orang. Nek manusia umum manusia itu bisa gak ketung itu jenis. Nek unasun itu beberapa orang. Teka beberapa orang min ukal wa uraina saking ukal dan uraina itu nama kabilah ukal dan uraina. Fajtahu al Madinah mongko ora padha kerasan ya unas al Madinah ta ing Madinah. Wak seneng sama Madinah ini. Istawu itu ai istau khamuha. Ora seneng ya unas ing Madinah. Daerah kok ngene ngono gak enak kabeh. Malah diriwayatno mereka terus kayak wong loro ngono, saking ora cocok embekan udarane, apa enggak cocok karo apane. Iki apa leh kok ngono. Meriang terus ngono. Fa amara lahum mongko perintah sapa Kanjeng lahum kanggo mereka ini unas sapa Rasul Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam merintahke bilikahin kelawan untuk apa ya? Untuk perahan. Nah ini gini orang untuk sapi perahan. Artinya sapi sing khusus diambil poane. Iki ana unta liqah itu unta ya.
kayak Bintu Labun barang itu kan unta yang diperah susune. Didhawuhi kon ngombe itu. Malah diparingi unta perahan sak sing apa jenenge sing ngrumat iku dikon madeni Kanjeng Nabi ngurmat tamu ngono kan. Mengke muni gering lara kabeh gak cocok karo cuacane sak piturute wis iki digawani unta perahan iki wa ayyasrabu yen to ngombe sapa unas min abwaliha wa albaniha. Ane saiki juga ana pengobatan nganggo uyohe unta iku ana. Mengko enek hadise iki. Min abwaliha. Mergo unta itu pancen termasuk istimewa, mulane terus disebut-sebut ning Quran. Fala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Ka ono fala yanzuruna ilal ghanami ka ono. Ilal baqari ya ka ono. Ilal ibil karena memang istimewa. Ora mok dengkule loro, dengkule itu rangkep. Tapi di dalam perutnya ini ada organ yang bisa menampung air dan air itu tidak berhubungan dengan kotoran dan lain sebagainya. Sehingga nek digawa untan-untan kafilah pergi jauh tengah jalan kehausan kehabisan air minum, unta tandon ini disembelih. Nanti di dalamnya itu masih ada air yang utuh, air minum yang tidak kecampuran. Itu istimewa. Makanya bisa diobat juga abwaluha pemene albanuha. Ayo mung kaji-kaji gak gelem nggawa poan unta tapi yang digawa kok ati unta. Pantolaku mongko budalan ya unas. Budalan digawani ku mau unta perahan embek wong sing dikon ngrumat iku pangone unta mau. Tapi malam masahu bareng sehat orang-orang itu. Asalnya udah kering, udah demam karena enggak cocok dengan cuaca Madinah. Diparingi Kanjeng Nabi liqah itu untuk diminum poane lan kencingnya. Bareng sehat kotalu mateni unas mau ra'ilyan Nabi sallallahu alaihi wasallam pangone Kanjeng Nabi sing disembelih. Dipateni ngawure ra kan. Pangone dipateni ora mau dipateni tok. Diapa ngene kok dimutilasi. Dibuat pol itu ukal mbek anane. Ditulung mentung ora bahan-bahan itu mentung itu. Ditulung ngantek sehat, bar sehat dipateni tok ya. Dicukil mripate bareng. Bola iku rada mendem. Bahasa aku naam. Terus unta-untane digiring, dipek ngono. Dadi wis mateni wong nyolong sisan. Iki unta-unta perah sing dienggo ngobati ndekne iku lho. Pangone dipateni, unta-untane digawa. Pajaa mongko temeka apa al-khabaru berita itu fi awalin nahari yang dalam kawitane siang. Fakumna fi asariha. Iki ceritane Anas bin Malik.
Kan terusé dawe apa Anas bin Malik nyritakno iki riwayat Imam Bukhari. Baca al khabaru fi awalin nahar ing dalam kawitane awan ya duha ngono lah. Fakum nama kau jumeneng kita fi asariha, bertindak kita fi asarihim ing dalam ngetotake unas, fi asarihim ing dalam labet-labete unas. Ane biyen niku ana apa gampang golek iku karena pasir itu asal tidak ada angin samum, pasir itu bisa dilacak. Apa namanya? Apalagi belum lama ya bisa dilacak ikon ning ndi parae. Lah itu orang-orang ini begitu mendengar berita itu terus dilacak perginya orang-orang itu. Wis apa? Waya duha wis goleki. Palam martafa'an nahar, mongko bareng munggah apa nahar awan. Jiabi mongko ditekakno apa bihim unas. Jadi awalun nahar digoleki, awalun nahar mendengar berita bahwa pangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nulungi mereka dipateni. Unta-untane digawa goleki. Kira-kira jam 1 jam 2 wis balik nggawa wong-wong iku. Pak umira biqat aidihim utawa fa amara Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam perintah biqat aidihim aidiyahum kelawan ngetok tangan-tangane unas wa arjulahum lan sikil-sikile wa sumirat ayunuhum lan den cukil apa mripat-mripate mirat iku dipaku wa ulku lan den buang unas fil harrati ing dalem harrah. Harrah itu ardun zatu hijaratin sauda. Ada di sana itu dekat Madinah, di luar Madinah. Ada tanah yang isinya kerikil-kerikil hitam, batu-batu hitam. Orang menyebutnya harrah. Yastaskun padha njaluk ngombe ya unas fala yuskauna mongko ora diombeni ya ka ono sing wa fi riwayatin lan kesebut ana ing sucine riwayat hatta matu sing do matek wong-wong itu ya di tempat itu di harrah itu sampai mati. Sikile tangane diketok dibuang ning gone harrah. Gak ono omben-omben. Gak ono sing omben-ombeni, mati. Wa an Abi Awana, aman Abi Awan wallahu a'lam.